semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia, itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia, itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, Penajam, pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke, berjanji pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Sorak-sorak bergembira, yo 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 yo. Indonesia merdeka, Indonesia merdeka menuju bahagia, itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Iya. Ya. Kecil maniloyo masyo prayogane tumrap para muda. Yo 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 sing becik dianggo iki seragam kuning, seragam kuning yo iki kaya muda kejaga. Oh, pengen ngerti seragam kuning, seragam kuning yo
sio sawo kece sekolah liasa bengi mikir mas esok sore mikir kaya kebangetan mikir ora rumangsa oh pengen ngerti sakamune kaya bodong gecakan oh pengen ngerti sakamune sakamune kaya bodong kurang dhuwur, Pak. Iya. Ayo kayak pisangan. yo Haus. Yuk. Gua apa ya? kira harus nyiapke apa piye wis siap dhewe kok yo kira tukang parkir yo siap yo kita lagu-lagu lagi oke Mainkan atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget rawuhnya ing pikampalan dalu punika mugi ama ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya pandha paupi kelawan tanaka sarta mantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban derek dawuhe Gusti pangeran ingkang kasepating dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening pangeran kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban derek dawuhe Gusti pangeran ingkang kasepating dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening pangeran Ngawi. Dong wae, Mbah. Upi iki malah joget. Wis siap. Nyekso wong tuwa. Upi, ayo Pi. Dalan iki biyen nate tak lewati nalikane langit mendung kuno rasa nglamun wis
aku Yuk. ora kloso los kumet Yuk ya. janjine muga bisa aku sing jaluk iline dalan iki tak lewati nalikane langit mendung kutha ngawi rasa ngangkut wis katon kang tanpa bangun rakoso lutu metes amabas tak ulati isih kaya wingi uni narakoso lutu metes mrabas pilih rasa nganggur katon iso aku ora rinanggut rasa Renanggut purbane pasti wasik sediane banyu putih oke padahal mendung mengoyah-ngoyah keri-keri piupi sor piupi sor upinge meh golek keringet kok piupi sor upi makani pitik Oe. Masih bersama Cahaya Muda. Yo, kita lagu-lagu lagi. Membawa entek keringete. Atur sukat dumateng kang samya dateng. Amring sani adan kula pucuk cemak balang-balang sampun
ngantos samyon singlet mangke mundhat masangara atur kula dumateng kang samya mriksa ageng kalih kakung putri sapa muda sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata kula niki lare dusun ing jagat dereng saged tata lan uga negara sanyata saged temong lunga sapa ngupatos pan ngupasiwa amilanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami kala Allah mring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira najan nala rupa kula letene nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami anglampahi kasanian warna-warni amilanipun sedaya sampun ngantos sami Allah ring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kancanira ora kuat najan nala rupa kula ngetende nanging tasih kolongane santi sayakti sawang sami anglampahi kasanian warna-warni sampun cakap kang dados atur kawula monggo samya sekedyan langgaira sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kuping sing apal-apal wae Mbah. Kayak pasukan anak rimba tergentan. Piupi sor. Ya. yen narep crita karo sapa yen ora crita ketembang longso oh saya suwe kok ngene rasane sedina-dina kok ngakoni wae yen ora sampai
pati kita tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake ayo ben mo yen lati iki bisa dadi Yo, yo, Sondo yen tresno kok tambah nelongso yo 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 rasane setino-tino mengakoni wae yen ora sambat wis ora kuat arep jaluk tulung bingung leku kapan bisa mandang niki kasmaran kenyokan kepati-pati tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake ben mo ora apa-apa yen ati iki bisa dadi langka dheweke teko lan kondo tresno piye-piye aku pasangan lila yen arep itu anu sapa yen ora sito kok saya nelongso oh saya suwe kok ngene rasane setino-tino mong ngatoni wae ayen ora sambat wis ora kuat arep jaluk tulung bingung laku namo langsung kapan bisa ngadep iki kasmaran kenyokan kepati-pati tidak tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake bemo ora apa-apa yen ati iki bisa dadi langka dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasangan lila yen ora sambat wis kuat arep jaluk tulung bingung laku nambung tekan esok kapan bisa ngedemiki asmaran kenyokan kepati-pati yen lara arep jaluk tulung bingung laku nambung tekan sok kapan bisa ngedemiki kasmaran kenyokan kepati-pati tindak tanduke kalem rati gawe larang eseme gregetake ora apa-apa yen
piye aku pasrah lilo piye aku pasrah Yo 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 yo. hey ho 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 hey yo. Wis durung. Nafas tua apa kepiye iki? Nafas jarum apa Samsu? Surya. Sesuatu ajar fisik. Sik. Ayo pro konco. Yo, lagu-lagune yo. Pemuda dusun Gejagat sing rupane Allah aja ngalalah awe tunggal bangsa Perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara di malam ini. Mila kula niki saged ugi mriki sabab ditimbali ramekake papan mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kanca kancane pemuda najan rupa kewan Melu perayaan supaya akhir bisa ento karomatan para rawuh kakung saha putri rasa amrekesani rupa kula ametini kata sampun cerka mbok menawi lapat nuwun gunging pangarsama iki delok lalane to dul iya kelingan kae wae dadi lalane dul resmi iki ngeri dua
Go back. Neng pinggire bengawan tanasa setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono Osto kapitong ketiga ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus sing ati Senajan kaya apa manungsa wong bisa ngreka langgangka kosmika yo kita satrema lampahi neng pinggire bengawan sore kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe sedih hatiku ning pinggire setyo ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis suka pitong ketiga ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awus prasetyo ing janji kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka langgangka Gusti kang paring iki lan pasti kita satrema lampahi ning pinggir sore tansaya kelingan kawang-kawang semu cahayu gawe sedih hatiku ngombe nang pikire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono usta kapitong ketiga prasetyo ing janji kang suci ing lahir taru
ati sanajan kaya ngopo manungsa mung bisa reka lan jangka Gusti kang maring iki lan pasti kita satrema lampahi neng pinggiring pengawan kaya sore kang saya kelingan saya kelingan kawan-kawan esemu gawe sedih hatiku senadyan koyo opo manungsa omong bisa rikolan jongko Gusti kang maring idi lan pasti kita saderma nglampahi aneng pinggire pengawan waya sore tansaya kelingan kawan-kawan dan esamu ayu eleng tuwe hatiku neng pikiring pengawan terasa setyo Yo, yo, yo. eling-eling samane semono dong api dong ketika ning pinggiring pengawan saben mung tansah kelingan saprasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ati sanajan kaya ngopo rong pikong reka lan jangka Gusti kang maring iki lan pasti kita satrema lampahi nang pikiring pengawan oya sore kan saya kelingan kaya kelingan kawan-kawan semu carayu gawe sedih hatiku senadyan kaya apa manungsa omong bisa rikolan joko Gusti kang paring lan pasti kita saderma nglampahi aneng pinggire pengawan waya sore sansaya kelingan kawan-kawan dan esemu ayu gawe sedih hatiku senajan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma lampahi ning pinggire waya sore tansaya kelingan
kawang semu cahayu gawe sedih hatiku senajan kaya ngapa manungsa mung bisa ngekok lan gonggo Gusti kang paring iki Gusti kita satremo lampahi amen pinggiran bang awan wayah sore kang saya kelingan kawang-kawang ngesemu cahayu gawe sadian hatiku yo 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 wasik yo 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 wasik bendine nganti kotor. Ki. Yo. Pegel bendene. Sik kok sedelo Mbah. Lho. Kena iki boyoke. Padul. Boyoke kena. Gro. Ho. Nugroho. Nuk. Yo, sisanke lompe-lompe. Yo lagu-lagu lagi, ke. Ki. Ayo pro kanca padha laraga supaya pandane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama ayo prapangku Islam sedaya bebarengan ora matono maring miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya ayo pro kaum muslimin dan muslimat serta pemuda fatayat podo kiat no agone menghormat marek miyose Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok ya no akhirat bakal kabaringan siksa laknat geni neraka kang kula-kula kang padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi besok yang kita tumeka empati dikanjeng suwarga kang edi la falina tirai daulil islami ku dawuhnya pangeran aku mau mungguhi Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan mila prasedulur ing dusun mriki netepono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran derang dawuhe pangeran mila sedulur kang samya mreksa mugi gaten tidakno agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajibannya ana request gelo saka Citra Rimba Kupang ning ngendi nggonku golek sapa ndi sing request ndi Rismi ndi oh alah jan cewek sing request iki cewek anak wedok Pak Duli iya Ki. Ngendi nggonku golek kota bote Mbah
ning ngendi nggonku goleki Iki apa iki? mong apote Request-e. kepingin ketemu anadana toh tanpa hani ngomong nuruti kekarepe ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes si pipiku yen pancen ditikake apa yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ini Yo, yo, yo. ngopo kon datang ketemu yen pancen ditinggal hati gawe kelo ati salawase nang ngendi nggon yo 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 Anak-anak tanpa ragu Abang nuruti kekareping ati bareng saiki ketemu yo ke aku koyo sinandal atiku lo tumetes ngelesi pipiku yen panceni ora tresno boyo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli koyo ini lelakonku biar ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggali kawi kelo ati salawase dengan tinggonku goleki pote kepengen ketemu dan lato tapanan ngomong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe malah ninggalake aku ngalake aku koyo sebentar hatiku lo tumetes yo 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 wasik ora seru
Cangkorangke Apunawan kombe. Ayo du. Peminangki petobano tobawono yang mono-mono hawe hawe. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oi. Wes. Priki prik kacang bawang kacang hijau enak rasane peminangki petobano tobawono yang mono-mono hawe hawe. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Oke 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 rilo rilo jambe jambe rilo. Napa wis? Lemes kok neh. Kembang jarak di buah-buah. Kembang jarak di buah-buah. Ojo nyerak mengkondak kupat. Ojo nyerak mengkondak kupat. Kembang cerok disundui. Kembang ala kembang cerok disundui. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wehi. Kembang jambu isine telu. Kembang jambu isine telu. Ojo mesem mengguyu yen seneng melu lagu. Ojo mesem mengguyu yen seneng melu lagu. Kembang trimo isi delimo. Kembang trimo isi delimo. Sembayang nurut ulama kanggo ngadep kang kuwasa. Sembayang gawe ulama kanggo ngadep kang kuwasa. Kembang ala kembang jambu ina dalu. Kembang ala kembang jambu isina dalu. Ojo mesem guyu yen seneng melu aku. Ojo mesem guyu yen seneng melu aku. Kados sampun cekap lagu-lagu kula. Kados sampun cekap lagu-lagu kula. Mbok menawi lepat nyuwun kunggih pangersa monggo. Iya, manut kene ya. Iki jam sora-sora bergembira
bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia, itulah milik kita untuk selama-lamanya. Pemuda Indonesia, bangkitlah majulah kita bersama-sama membela tanah air kita. Maju, terus maju dengan semangat tapi berkobar. Maju, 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 terus maju dengan semangat kita bersatu.